pangeran ngersakno wong kafir iku ya mau diatur pangeran. Buktine Firaun sing dibenci pangeran iku diatur sedemikian rupa dadi aset ekonomi ini tiyang Mesir. Ngetokno bener Quran, mergo napa fal yauma nunajika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Firaun awakmu tak selametno. Ben dadi teladan ila yaumil ya saiki Firaun pun ribuan tahun yang lalu nganti saiki wong delok mumine Firaun. Iku cara uang takono menteri keuangan Mesir. Adol tasbih ambek adol Firaun duwe kan. Tapi pangeran ra iso mbok salahno iku ya wae pangeran. Pajangan sing gawe yo. Mulane masyhur bareng ulama Mekah muwangkel be ulama Mesir, dilalah ulama Mesir iku haji. Iktikaf ning Masjid Haram. Dendam kanca cah iki dendam. Dalah iktikaf ning bekas Darun Nadwa sing dhisik tempat DPD ini Abu Jahal CS, tempat DPR nggo musyawarah mateni Kanjeng Nabi. Jenenge Darun Nadwa. Jadi Masjid Haram kan ana bekas omahe Abu Jahal, Abu Lahab kan wonten pemugaran. Perluasan iki wis macam-macam sing dhisik Darun Nadwa bekas itu kan dadi masjid kabeh saniki. Wong nak bulet lha itikaf ning kono, wonten ulama Mekah, tarif ayam makanin hada ki roh gon iki. Apa? Hada Darun Nadwa. Iki Darun Nadwa sing dhisik digo rembukan mateni Kanjeng Nabi. Dasar ke elek itikaf so pas Darun Nadwa. Wong sing ulama Mesir wah, padahal wis dadi masjid, cara hukum kita tetep koyo 1000 salat. Lan kula teng Mekah yo ndake sering takok mek ulama-ulama Mekah. Sing bekase Darun Nadwa di mergo kula tetep menghindar wah perkara gitu. Nak kula roh, sampean kan gak roh. Nak kula roh, dadi aman. Kula enggak pernah saya itikaf di situ. Sampean paling tahu paling. Nak bakat lalah ketemu. Lalah itikaf ning bekase to. Darun Nadwa, sing dhisik diberembukan materi sinten Kanjeng. Tapi ora usah ngono, cara fikih sing dadi masjid haram ya kabeh masjid haram. Mulane dadi perdebatane ulama. Masjid haram itu misalnya zaman Nabi taruh saja 100 meter persegi. Sekarang kan sampai ribuan meter. Itu ya perluasannya melibatkan nyingkirkan omah Abu Jahal, Abu Lahab, macam-macam semuanya jadi masjid. Itu hukumnya pasti sekarang menjadi masjid. Dan saat Sayyidina Umar ditentang oleh warga Mekah, kamu menggusur rumah kami untuk masjid. Jadi Umar, kowe iku sing numpang masjid, ora kok masjid sing numpang kowe. Nek masjid butono kowe sing mire. Iku riyen dawuh sinten? Sayyidina Umar. Akhirnya diperluas. Setelah itu Mina yang enggak luas itu sama Arab Saudi diperluas. Ada Mina Qadim, ada Mina Jadi. Terus kiai Indonesia moh mabit ning Mina Jadi. Wedi nak rasa. Terus digojlok ke ulama Mekah, anak Mina Jadi terasa kowe itikaf Masjid Haram sing sekoyok 1000 salat ya kudu Masjid Haram zaman Kanjeng Nabi. Mergo nak guri-guri iku wis bekase omahe wong macem-macem. Padahal ning gurilah ya tetep itikaf ning Masjid Haram. Banyak nak masalah ngoten itu enggak pernah selesai. Dia contoh gampang masjid lah. Ada masjid di Beduan. Terus kirimnya masjid itu sapi tank WC. Kita akan berpendapat iktikaf di situ tidak sah karena najis itu sapi tank. Suatu saat didesain ulang yang sapi tank jadi imaman, sing imaman saiki didadekno sapi tank. Terus hukumnya piye? Hukumnya piye? Hukum terkini apa hukum masa lalu? Terkini kan. Nah, hidayat ya koyo ngono iku. Iso wae saiki dadi pengimaman, sesuk dadi sapi tank. Iso wae kowe saiki mukmin sok ben dadi wong kafir. Iso wae kafir sok ben dadi mukmin. Tetep Allah ya fa'alu ma yasha. Mulane kok donga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Iku donga bayangno iku mau koyo Rabbul Bait. Saiki omah madhep ngetan. WC-ne pol kulon. Suatu saat ana pembangunan kepengin madhep ngetan. Nah, berarti omahe sing dhisik WC digorai. Sing digorai digawe. Sing roh sapa? Lah kowe ambek pangeran juga ngono iku tepak-tepakan. Terus kula ngenten iki ora oleh mleting, ditekdir ngalim semulang. Akhire ruhen sing wedi mbek kula. Suatu saat ruhen ditekdir mulang kula sing wedi soal. Itu terserah pangeran. Tapi alamat ulama uga kriting probleme kok. Oh, enggak ono ulama kriting. Jadi kenate ulama kriting. Ulama tenan gitu. Ya sekedar kiai ono ulama jarang satu roh.
Memena keritingnya sing ekstrim, wah mboten enten. Jadi ini kudu ngerti, mulane wong hati-hati, Allahu yaf'alu ma yasha. Ana kertas ditedir dicetak dadi mushaf, diambungi diminyaki. Ana sing kertas ditedir dadi gaple, bontang banting. Apa meneh wonge kalah. Yo wis serah apa ya yaf'alu ma yasha. Wis ngono pangeran, mulane wong iku wis ya kudu nganggo ilmu hakikat. Mulane kok sekolah wonten iki wis. Dadi ulama ya ora tau bangga ya mau syukur nek iso ngaji, iso ngelem pangeran ngoten tok seneng maca tasbih. Kalau dadi ulama bangga itu karena ngajarkan Anda baca tasbih, baca hukumnya pangeran. Soal hadun nafsi dihormati ndak itu ndak penting karena dihormati ndak itu sepele. Sepele banget. Iku min umurid dunya. Wong kok seneng dihormati wis ora bakal mlebu swarga. Ciri utama ahlul jannah itu tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Omah akhirat itu tak gawe kanggo wong sing ning donya ora kepen menangan. Lil ladzina la yuriduna tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Mulane kula teng narukan teng budi-budi wedi tukaran mek santri wedi. Kula sering ditegur mbek bojo kula. Gus dinane-ane, nak tukaran mbek wong gedhe pede nak mbek santri kok wedi. Lho mergo aku nak mbek santri ku didolen, mergo posisiku iku menang. Misale kula tukaran mbek Ruhin, mesti wong bener kula, Ruhin gak sopan, Gus bab gurune kok diwaneni. Kula niku potensi dolim karena saya merasa di atasnya. Karena potensi dolim tak sepuro, cah elek ngene sepuro. Karena saya rawan uluwan filar. Dan itu yang dicontohkan Rasulullah SAW. Ketika Nabi menertibkan pasukan di perang Badar itu, saking ya mungkin saking paniknya Nabi atau saking kesusunan itu, menertibkannya itu pakai sautun. Sautun itu semacam pecut, semacam tongkat komandan lah kalau sekarang itu. Delalah kebanteran nutuk zil batni, wong akhirnya tidak tapi zil baten. Pas niku tiangin nembe asik noto-onto, piye persiapan perang sampai agak bekas. Tapi Nabi ya ketika beliau mau wafat, saya takut hisab kata Nabi. Siapa yang punya hak adami pada saya silahkan menghukum saya sekarang. Sebelum nanti gak ada hisab. Bilbatan maju ya Rasulullah, engkau pernah menzalimi saya. Ketika Anda menertibkan pasukan di perang Badar, saya kena pukulan Anda. Nabi, ya silahkan mukul saya. Sahabat mangkel tapi celek, mosok Nabi apa dipukul? Ya celek tenan. Itu Rasulullah, karena Rasulullah enggak ingin menang-menangan pepe beliau Nabi terus menang-menangan mbek napa? Kiai saiki yo tukaran mbek santri itu maksud napa dinti. Mesti amatir, ora wong alim tak jamin. Wong alim ora ngarawani. Wong alim khas kan, mesti prilakune khas. Antara wong alim ngerti. Antara wong alim ngerti, tapi nak sak ngisor wong alim mungkin, antara wong alim ngerti. Akhirnya Dzulfatan ketika sudah dikasih tongkat aso itu, sautun. Dzulfatan cek protes. Ya Rasulullah, dulu ketika engkau mukul saya itu saya pas tidak pakai baju, jadi sakit betul. Anda sekarang masih pakai baju. Coba baju Anda dicopot. Umar tanya, Dzulfatan, ngisos aku ya? Gentine Kanjeng Nabi. Ora, mesti nuthuk Nabi kok kowe sak kowe. Wes apa ya Nabi itu santai mawon. Perutnya dibuka terus faro'a bayadhobat nih. Orang tahu betapa putihnya perutnya Nabi. Ya barokah dapat, barokah wong salah kira wong roh perutnya Nabi. Itu masyhur cerita kisah tuh masyhur. Barang perutnya Nabi dibuka, saniku ngambung petenge Nabi. Ya Rasulullah, saya tidak akan punya kesempatan ngambung petenge jenengan kecuali dengan cara demikian. Karena saya berharap lewat pernah ngambung petenge jenengan jimen untuk syafaat jenengan. Dan itu dulu juga tidak dihukumi bid'ah. Tapi kowe rasa ngambung aku kan. Intinya itu betapa akhlak Rasulullah itu yang paling dikhawatirkan mendolimi sahabat. Lalu kalau cara tukaran mbek santri, mbek Mustafa, mbek Rugen, kalau tetap wedi kalau niku posisi saya menang. Kalau saya menang itu mesti potensinya orang kalau di atas potensinya kan. Mendingan kalau tukaran mbek presiden atau mbek gubernur, malah pede. Berhubung musuh kula misalnya keren, karuan kula ndonga mbek pangeran. Butuh bala bantuan.
Itu khasnya ulama, itu mergo tilkad darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Sakniki wong wis mlete-mlete, misalnya pengurus pusat debat ambek pengurus RT. Kita ini levelnya nasional kok musuh kiai RT. Ngomongnya struktur. Misalnya wong pengurus ormas sing pengurus kelas nasional kok musuh pengurus cabang kan. Kamu harus nurut saya secara struktural, Anda ini juga saya. Padahal tiangnya ngalim kula, ya ora level ini. Orang-orang seperti itu kan enggak jelas. Kalau di tradisi ulama ndak ada seperti itu. Kadang sing cilik diridani pangeran, sing gede ra diridani pangeran, sing roh. Malahnya sampean aman, dadi muridku aman. Kemungkinan tak kongkon kecil, tak salahno kecil, tak barno Gusti semono. Antum mutlaqa cara kanjeng Nabi merdeka wis usane dhewe-dhewe. Itu khasnya ulama karena tadi tilkad darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Oma akhirat itu mau pantes digoni wong sing zaman ning donya ora kepengin menang. Yes, ngoten niku khas ulama.